Le, rezeki iku ra iso ditiru. Senajan padha lakumu, senajan padha dodolanmu, senajan padha nyambut gawemu, hasil sing ditampa kuwi bakal beda-beda. Iso beda ning akehing bondo, iso uga ana ing rasa lan ayeming ati. Ya kuwi sing jenenge bahagia. Kabeh kuwi saka tresnaning Gusti le. Sapa temen bakal tinemu, sapa wani rekoso bakal gayuh mulya. Dudu akehe nanging berkahe kang ndadekake cukup lan nyukupi.